Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun P. Wala Magelang. Kanthi irah-irahan Aja Turu Sore. Taun 2000 Mas Mursid Sido Boyongan pindah nglenggahi gubuk anyar sing lagi wae setengah rampung. Tegese omah kuwi wis bisa dienggoni sak brayat. Sedyane apa salahe mengko karo mlaku disempurnakake. Alon-alon, sing penting ora bocor brukut. Malah sisi ngarep disambung emplek-emplek kanggo buka warung cilik-cilikan. Nyatane senajan tangga teparune rada sauntara adohe, warunge ora tau sepi. Diwawas senajan papan iki perengan, besuke bisa dadi rame. Sisi dhuwur ana perumahan tentara kagungane Rindam. Manut pangirane wis trep bisa usaha dene Mas Mursid wektu semono ngasta ana RSUD. Rumangsa karyawan cilik direwangi prihatin. Kondur yen isih kober direwangi nglumpukake watu saka kali Bebeng sing penere ana mburi ngomah. Kabeh iku sarwa mlaku satitahe, ora ateges tanpa pecawisan. Apa maneh pindah panggonan saka omah sakawit ora pati adoh. Nalikane iku numpang sedulur. Pindahan cukup pindah. Direwangi tangga teparo siji loro usung-usung. Sambatan nggawa barang-barang sing ana. Ora nganggo bancaan apa maneh kendurenan tahlilan. Kaya umume kali-kali ing kuthane Mas Mursid iku perengan njulek. Dhuwur kiwa tengene rungkut akeh wit cangkring gedhe-gedhe. Ngisor wit cangkring biasane ana kedhunge. Bubar iku enere kali mesti menggak-menggok ora jejeg. Yen pinuju udan banjir mengko sedhela wae banjur asat maneh sing katon mung watu-watu pating glundung. Kutha cilik klebu iringe Gunung Merapi sisih kulon. Beda ora kaya Kali Praga, ora akeh julegane. Kahanan kali Bebeng pancen nggawa hawa siji, wening, tintrim, malah kepara rada singup. Pindahan omah wis meh nyandak setahun. Ora ana kedadean apa-apa. Malah dalan ngarep omah sing maune dalan setapak saiki dicor nganggo semen. Wragate gotong royongan, tangga teparo sesasi padha urunan 10.000-an. Ora petung duwite, nanging guyupe iku sing luwih dirasakake bisa nggawa adem anggone padha tetanggan. Siji sing rada nyolowati dina-dina sing pungkasan iki. Sedulur sapa wae saka ngendi wae asale lumrahe menawa mertamu iku mesti uluk salam utawa kula nuwun utawa dodok-dodok lawang. Iki wis pirang-pirang sore senajan ora saben sore mesti ana wong dodok-dodok lawang. Sing didodok lawang tengah, dibukake lawang, diungak ora ana piyayine. Liya dina sing didodok lawang warung, dibuka, diungak ora ana wong wing. Digoleki mbok menawa ana wong ngejak gegojekan, ora ana kemliwere wong. Sidane arep didekati karo Mas Mursid tinimbang ngingu ati jengkel.
wiwit dina Selasa minggu iki diniati arep ditirakati nindakake poso lan dileki digoleki apa karepe ndodoki kori apa pengin mertamu pitapungan. Poso tirakat wis nyandak wengi sing kaping 3 ateges bengi iki dina malem Jumat. Watara jam 4 esuk katon saka cendela kaca ana glibete wong klambi putih mlaku ngidul. Ora let suwe bali maneh ngalor. Ora antara suwe bali ngidul maneh. Genah iki wong Nyolowadi. Yen arep neng musala kudune rak malah ngalor ora ngidul. Atine ditatak-tatakake. Gitok merinding diampet. Ndrem mimil lambene ndedonga njaluk slamet. Lawang dibuka. Persis ana ngarep lawang wong klambi putih iku dicegat lan ditakoni. Sampeyan iku kersane napa? Kok mung dodok-dodok lawang? Mbok aja ganggu wong. Didesek ora ana jawabe. Disalami. Jabat asta malah mundur. Bareng ditamatake piyayi gedhe dhuwur sarulengan lan nganggo jubah putih iku tanpa sirah. Sikile uga ora katon. Genti saiki Mas Mursid sing mundur lan terus mundur. Tekan ngarep lawang enggal-enggal mlebu ngomah. Si jubah putih genti nututi kambi nyuwara. Aja turu sore. Aja turu sore. Swara iku cetha ana ing talingane. Aja turu sore. Dek. Atine dileremake. Awake dibanting ana kursi jok ngarepan. Lagi pono iki mau ditemoni sedulur saka alam liya ing batin. Kabeh titahe pangeran duwe wilayah dhewe-dhewe. Apa perlu kudu pasrawungan? Osike atine. Wong klambi putih wis ora katon maneh. Aja turu sore. Iku welinge. Pancen turu sore iku ora becik. Sok-sok isih ana sedulur kepengin mertamu. Utawa iki pancen wayahe azan apa sekalian nindakake kewajiban salat maghrib. Urip ana alam jembar, bumi yayasané pangeran, manungsa uga titahe pangeran. Sing wigati milaur dawuhe sing murbeng dumadi. Karipta P. Wala Magelang. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang. Nomor 1 tanggal 7 Juni 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.